Assalamualaikum, balik maneh karo channel kita GP Channel. Dino iki rencana arep persiapan syuting klip video pokoknya sing baper-baper. Wis kondisi wis lokasi, timnya lengkap, pokoknya ayo ikuti kegiatan kita hari ini nih GP Channel. Mantap. Assalamualaikum dulur, iki lagi neng lokasi syutinge konco-konco GP Channel. Iki neng lokasi pertama lur, kanggo syuting Asmara di Bukit Cinta Jalur Tembe Gunung. Maaf. Nggih, monggo. Ndak tapi ya lur, iki lur saya bakal dadi pemeran utama. Masuk. Ah iki lur Mbak sing lagi numpak motor lur. Goyangane. Iki Wawa Arpan Sawih cantike. Iki lur sing duwe body bahenol iki jenenge Diul membawa duka. Wis ngerti dhewe. Konten-kontennya ya ngevlognya ning jero iku ya lur. Jero wis. Bos Oscar. Bakul cambah anti galau. Biasanya nginceng-nginceng nggo kamera tapi ya kurang cetha lur iki lur. Tahanyaran. Iki arep lanjut ke lokasi berikutnya. Tetep neng channel awak dhewe. Ojo kemana-mana. Lanjut ke lokasi berikutnya. Lali di subreke aja lali. Nggih matur suwun. Ya iku mau lur, iki ajak neng channel wong nom-nom. Los digagik. Pokoknya saya tetep neng channel kita GP Channel. Wes matur suwun wes mengikuti kegiatan kita hari ini. Pokoknya ojo lali subscribe, like, komen, subscribe. Matur suwun.